Napa ne? Songo. Nomor. Nomor e apa? Angka. Angka ne. Angka ne songo. Lah sing 86 e mau. Sing 86 e ku mau metune remi. Kok metune remi e? Dadi ceblok angkae remine mlebu. Piro? Wis iki. Ora jelas iki, gak jelas iki. Remi angka ceblok, remi metu. Dale ambek remi keto. Gedene remi. Terus sing sijine mau, Kakak Tut. Sisir ku mau. Angka iku mau gedene piro mesti ana ganjile. Lah remi ku gak ana nomere moro ceblok mesti ana ganjile. Akhire 6678 cebloke angka. Lah metune apa jenenge remi katut pisan yo. Metune remi katut pisan iku didelok 1 2 3 4. Kok iso gawe huruf apa jenenge angka ganjil. Gedene angka ganjil iku ana pira? Pira? 5. Gedene angka ganjil iku 56. Oke, genep genep. Genep 6. 56. 56 lek dijokok siji. Dijokok siji. Dibale piro 56 piro mau? 56 bolu. 56 bolu. Yes, yes. Aredang, aredang. Wek, rene wek. Kasih ge. Soale masuk akal. Piye? Apa njerotan opo? Metune remi ambek metune nomer ombak pesisir ngamuk. Yo masuk akal bener bener bener. Soale kan rene wek. Ombak iku mau iso ganjil. Nomer iku iso ganjil angka iku. Nomere. Ganjile iku piro? Nomer ganjil. Dirangkep pisan ambek remi. Remi kan iso ganjil. Akhire metune remi ku piro? Yo mbok aku karo. Metune remi ku piro ganjile aku gak tau. Lek metune remi ku mau as joker ambek waru godhong. Gunung. As siji gunung. Waru godhong. Lah metune ombak pesisir ambek nomer. Dicocokno nyambung opo ora? Ya ora nyambung. Langsung di rangkep, langsung dirempos. Langsung dirangkep, dirempos. Sret. Dadi ketok metune gunung berarti iki gedhe, metune nomer iki gedhe, remi iki gedhe. Dadi dicoko sing ganjil-ganjil. Iya sekujuk ganjil yo. Akhirnya sing ganjil iku mau ombak. Wis. Ombak. Awakmu apa teneng ndi? Aku ta. Heeh. Munyer-munyer. Keliling. Keliling. Wis munyer-munyer nek wis. Nyanyi-nyanyi iki. Nang nyanyi yo. Angin. Nyanyi. Semilir angin. Asik. Tolong sampai no. Oh, siapa sih nyanyi ini? Ya, Bu. Oh, ciptaannya lagu Dewi. Eh, dah muncar-muncarnya, wes. Nyanyi Demi. Nyanyi lah, gini golek angin. Oh, iya, ntar golek angin. Ngadem. Anginnya ke ono, lu golek. Eh, salah.